Konco Sinoman yo disapa. Nggih, Mas Mas Sinoman ya. Ha-ha. Ya ampun, lah kok kaya sing ngene nggon mal-mal ke to, Mas? Apa nggon mal? Layan nggon mal-mal ke lho. Heeh. Kudu. Kudu karepe ngono. Rohmu ki rak kulon perapatan Slogo Imo sing plembungan gak? Ngene kae, kowe kok mal-mal ora cetro. Lah iki tak kira nek mal. Kowe iki kudu to. Pelayan hotel. Pelayan hotel kok iso nek ora ora tau nyang hotel. Aku wis berarti jenengan ya tahu kulino. Ya lah berarti jenengan kulino. Lah hotel biasa aku kan. Saya itu jenuh di rumah tidur di hotel. Wow, luar biasa. Terus subek kanal. Terus duwe men pikiran miring nek hotel ki di piye-piye hotel ki di istirahat kok. Iya. Gua lho wong ora tau nyang hotel. Pawakanmu ki pawakan pawakan ngarit ngono ndak. Ora. Pawakan. Nggih, matur suwun nggih. Iya. Aku yakin dang Hey!
Ono. Kena aku, Mas. Orang lu. Nggih, jane apa to? Lho, kuwi yo urung-urung genah iki. Ono. Tak sobo kutho. Uang yang gunung besek, ayo gunung kita. Gunung Braja. Oh, adek ini ki. Yang kene ini. Ya. Oh, lagu mirip tuh. Ayo, ayo dibacot ke saya, dibacot ke. Aku yakin dah, tadi. Yeah, no.
Terima kasih. Monggo.